Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'atu wal arba'un te makalah kang kaping 4 wal arba'un lan kaping 40. An ba'dil hukama'i saking sebagiane pira-pira ulama sing ahli hikmah. Ya ahli hikmah iku ahli ngerti sunnah Rasulullah. Boten hikmah kok pondok saiki ahli jaduk ya. Sesat ya makna napa? Berkiai ahli hikmah mana niki ya? Sing sekolahane kitab apa nggih, Pak? Tibur Rahmah, Samsul Ma'arif, terus Aufat. Apa? Kok do hafal ya? Serai dukun kabeh. Hukama maknane wahum te hukama iku alladzina wong akeh. Hukama iku wong sing ladina rupane wong akeh yakunu kang ana apa kauluhum, apa dawe ladina wa fi'luhum lan prilakune ladina. Ana iku muwafaqatan to muwafiqatan nyocoki li sunnati maring sunnah. Sing darani ahli hikmah iku wong sing prilakune mbek pekerjaane iku nyocoki hikmah. Nyocoki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak jaduk mboten. Nabi niku jaduk umat e. Nabi ku diantem perang Uhud rempal. Umat e jarene nyokot to balung musuh ya. Apa? Kanjeng Nabi diantem pas perang Uhud itu untune nggih. Rodol ngono jare umate apa? Papak palune bandi mboten apa? Pedas. Ya aneh-aneh. Hikmah iku wong sing prilakune dawuhe muwafiqatan nyocoki utawa muwafaqatan nyocoki li sunnati maring sunnah. Dawuhe ngaten, samratul ma'rifati ku salah suhi salih. Samratul ma'rifati utawi buahe ma'rifat. Maknane sing daren makrifat ku idraku sifatillahi taala itu kese wis menemukan, wis ngidroki pira-pira sifat Allah taala iku salah sufi solin itu telu pira-pira tingkah. Aku malah seneng mati kok. Ben kira ana kiai mu ora trahum. Lha wong ora sregep utawa kok kacamatan. Iku trahume mergo sregep apa. Aneh-aneh wong. Wong trahum mak jare gemar membaca. Wong-wong iku gemar kula macane. Enggak jare wong kacamatan wong. Ben ketok pinter terus kacamatan. Tapi yo hikmahe gedhe mayokno bakul wae. Dadi ngibadahe ge kathah. Kula baleni malih ya. Hukama iku alladzina yakunu qauluhum wa fi'luhum muwafiqan nyocoki li sunnati maring sunnah. Samratul ma'rifati utai buahe ma'rifat. Maknane ma'rifat itu idraku sifatillah taala. Tegese metokno pira-pira sifat Allah taala iku salah sufi salin iku telu pira-pira tingkah. Wong kok ma'rifat billah. Maknane ma'rifat billah iku ma'rifat ning sifate Allah. Ini ku sifatnya Allah sedanten iku ono telu. Manane al haya usiji isin probleme malih. Samratul ma'rifati utai buahe ma'rifat idraku sifatillah taala tegese metokno sifate Allah taala. Iku salah sufi solen telu pira-pira tingkah. Wong iku iso ma'rifat ning Allah. Manane ma'rifat ku idrak, iso ngidrak apa sing dadi sifate Allah taala. Iku ono telu. Siji al haya iku isin minallahi taala sang Allah taala. Ingkibadu qalbi tegese mungkerte ati. Ya iku maknane mungker ingkibadu qabdun. Ngene iki jenenge qabdun. Nah ngene bastun. Ya ngene iki jenenge apa? Bastun nak ngene apa? Qabdun. Mengkeret itu sange wedine. Mengkerete ati an ma'asilai sang boro-boro maksiat. Jadi ati itu dijak kepengin maksiate mengkeret maknane isin. Nomor loro wal hubbu lan seneng ilahi ing dalem Allah. Jadi sing berbau Allah niku seneng. Terus seneng ngaji, seneng bakas hukum, serai iso nglakoni lah. Pokoke hukume Allah iku seneng dibahas. Terus kula niku akhir-akhir niki mun wonten 7 tahun. Niku sering muasalah tengene ulama-ulama napa hakikat. Ulama hakikat itu ngaten cara berpikir ya. Sifat Allah taala niku pinten sing boro kan 90 pinten 9. Sifat Allah 99 niku dibagi kalih, nggih digawe sing gampang mohon dibagi pinten? Kalih. Siji sifat jamal, napa? Jamal, sifat-sifat keindahan.
Nomor kali iku sifat jalal, sifat-sifat napa keagungan. Pinten? Sifat-sifat napa? Keagungan. Lah Allah niku kepengen kawulane kabeh iku kenal sifate. Nak ra gelem kenal api-apian dipaksa kenal. Terus ekspresi cara bahasa engke sakniki implementasi sifat-sifat iku dadi asaru kudrati. Pun sampeyan nak ben makrifat tak tatar saiki ya. Dadi sing diarani makrifatu wa iku napa idraku sifatillah, napa idraku sifatillah. Ya soal ngono ngaji sing gampang tapi dadi wali bareng. So yakin bareng iki dadi wali. Engko nek ora pantes dibredelne diangkat meneh. Dibredel meneh. Itu orang jadi wali kutub itu paling lama itu 2 hari itu hebat. Mergo digilir sak dulu. Ada yang hanya kuat 3 jam, 4 jam itu hebat. Sing wali kutub digilir. Kowe ora usah melok giliran semalah gak kuat malah. Pengono iki. Sifate Allah sing mbok kenal pinten? 99. Wonten sifat sing dikenalno iku kohron. Kohron kita dipaksa kenal. Jadi sing disebut ulama sifat wajib wa ta'ala 20. Sifat mukhalif pinten? 20. Ini wujud idam baqa mukhalafatul bil hawadisi qiyamuhu bi nafsi wahdaniyat qudrat iradat terus ilmu hayyan sama basar 20. Kemudian gampangane ngaten nggih sifat-sifat niku saiki nggawe sing gampang mawon. Allah niku gadah asmaul husna. Ya napa walillahil asmaul husna napa fad'uhu biha. Nah Allah gadah asma mesti tumus mesti tembus teng makhluk. Iku ngono tenane. Allah nak gadah sifat utawa gadah asma, gadah status, niku mesti tembus teng makhluk. Gelem ra gelem. Amdan cek sahwan cek tauan au karha. Misale wong utange akeh, bojone cerewet, anake gak nurut. Utang jatuh tempo, awake lara kabeh. Cara zahir ora iso guyu. Tapi Allah guyokno makhluk iku sifate Allah. Wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi guyu. Sehingga wong bulet kaya apa sing tubir masalah, ya tetep iso guyu. Mergo Allah nak di sifat pasti asarnya ini di makhluknya. Termasuk sifat Allah Ta'ala yang maringi guyu. Iku pangeran. Jadi wong sing dipenjara demi partai PKI, ini penjara yang guyu bangga, heroik. Nganggep ngomong seneng jobo-jobo wong cemen. Wandu rawani berjuang demi ideologi. Odo, wong Islam garis keras yo bangga dengan segala resiko di penjara bangga iso guyu ora kowe ngene-ngene iki Islam cemen. Tapi sing Islam koyo kowe sing rawani di penjara, rawani resiko yo guyu. Islam penak ngene entuk sangu kok malah. Terus pidato entuk sangu. Yo guyu. Wis bener di empok-empok. Padha ra roe. Tapi apapun ning donya iku wong ora iso kecuali dadi wujud, dadi objek sifate. Nek Allah nyifati dzate adhaka sing maringi iso guyu. Mesti asare ya ning makhluke. Kaya apa masalahe wong ya tetep iso. Waliane ya padha kaya apa presiden, kaya apa wong paling kuat ning donya. Wae nangis ya dipeksa nangis. Wong presiden wong kuwasa. Sampeyan dadekno anak ibu bupati ku kamilan, padahal dhewe presiden. Paham? Mantan anak presiden, dadi anak presiden kamilan. Sekarang anak presiden dadi presiden. Nah pengiran kersane ya tangisan tenan. Kang ora anak wong alim dadi wong alim, anak wong alim ora dadi wong alim. Anak wong sugih dadi melarat, anak melarat dadi sugih. Nah pengiran kersane nangis iku diacak. Nah, iki sing diarani sifate Allah iku mesti tumus tembus teng makhluk. Allah nyifati dzate adhaka maringi kabeh wong iso. Allah maringi sifat dzate abka sing iso nangisno, kabeh wong iso nangis. Sebab iku kowe ora usah ndonga yo iso guyu ta iso nangis. Engko atembus dhewe wong iku wis dadi sifate Allah. Lha iku jenenge idrok. Nek sing ngono iku jenenge wis. Mane koyo kula mbek jenengan yo ora ngarah sampean tak warai itu kaya guyu ngene wis do pinter Bu. Termasuk karo awake dhewe guyu nasibe dhewe. Iki akhire yo guyu. Wong roh nasibe dhewe suwe-suwe ra. Terus keterusan stres nih. Nah, iso guyu api-apian ya diguyokno saat stres. Tapi sementing natijai iso napa? Iso. Lha mulane sing diarani ma'rifatullah iku
dia sudah bisa mengedroki nemokno sifat-sifatnya Allah. Jadi eling-eling. Mulane ketika hikam niku tenggene akhir-akhir karangane yang ketika ngoten. Ilahi kaifa asta'izzu wa antal mudil wa kaifa astazillu wa antal mu'is. Kula teng donya iso mulya piye? Ora bakal kula teng donya mulya. Jenengan nyifati zate jenengan al-mudil zat sing menghinakan. Pasti kita ini pernah hina. Ora hina piye ke calonan presiden wino, suarane wong ngamen, wong ning perapatan, preman, iku padha. Bahkan suarane wong sing engko ape ditembak perkara narkoba itu sama. Gagah endi pas pilihan presiden? Ulama top, ambek wong sing narapidana kasus korupsi, wong nyolong ayam, iku suarane padha. Padha kualitas suaranya sama ndak? Padha inane nek mbak. Apa nak sing ngrasakno iku ino. Ya Allah, bagaimana saya merasa mulia wa antal mudillu jenengan zat sing menghinakan. Maknanya semua orang pasti ora rasani hina. Kowe nak ngaji tasawuf kita jangan butuh makhluk. Bareng katut rondo ora iso turu tenan. Lha iku aja makhluk le babah gimana. Tapi yo kudu mbok maklumi nak wayahe yo wayahe. Paham? Ku jare profesor, jare doktor, ahli metodologi, anak SMP kamu enggak. Metodologi ini terapane endi? Pakar psikologi. Nundukno bojone ora iso. Psikiater anake stres. Kadang anake wong ora jelas-jelas wah merah karuan padahal tanpa ilmu. Lha iku mergo Allah sifate mesti tembus teng makhluke mau atau tidak. Mulane cara ngomong sing usul ilahi kaifa asta'izzu wa antal mudil. Tapi terusane wa kaifa astazillu wa antal mu'is. Kula ngrasa ino ya ora oleh Gusti wong jenengan dat sing maringi mul. Kaya rakyat tak mulyane pol, presiden butuh, mantan pangap butuh. Angger waya pilpres ini mulia-mulyane umat. Mulia-mulyane umat ya waya napa? Pilpres. Oh mulya tenan. Diburu ning ndi suara kita ning ndi diburu. Tapi enane iku kowe bebajingan iku. Waduh pas cek wali kutub, cek wali abdal pas pilihan itu. Mulane wong tasawuf kudu jarang ndonga. Ora kok orang ndonga perkara sombong gak. Mergo wis ngidroki sifate Allah iku mesti tembus. Cek sifat mu'is, cek sifat mudhil, cek sifat adhaka, cek sifat abga. Lha iku sing diarani makrifat iku wong sing wis ngidroki pira-pira sifate. Mulane wong kudu makrifat Allah maknane wis idrok. Ya dilatih, wis dilatih. Mulane kabeh ulama niku kula bolak-balik fatwa ketemu di pundi kula fatwa. Dadi wong Islam iku penak. Mulane bar ngaji fikih kon ngaji tasawuf. Nah cara fikih wong ayu ora oleh Jumatan. Pro. Salat Id yo makruh. Mau kepeksa iku jare iki fikih kon maca elek. Lambi elek bar masak ta opo tak bar matur terus kan. Tapi aku fatwa. Kemudian dibantai kiai-kiai. Jareku padha wae wong elek wae. Cara aku iku malah dosa ketemu wong elek. Kok saged, Gus? Nah iki rada rubah iki. Kowe ketemu wong ayu paling banter dosane iku sahabat. Wong wedok iku krungu nak Mustofa sahabat ku bangga, disawati kiai iku bangga. Tapi nak ketemu wong wedok untune metu mbonyak iku ora iso nyepuro nganti mati. Dadi padha wae. Dadi ketemu wong ayu dosa sahabat, ketemu wong elek dosa ngenyek. Malah dosa ngenyek iku angel sepurane. Dadi alon cah wedok untune metu elek terus kabari. Jenengan jare Ki Mustofa ku elek untune metu ora iso nyepuro nganti mati. Tapi nak dikabari, jenengan wahyu nganti Ki Mustofa katut. Mosok. Senenge ra karuan. Kira-kira nyepurane gampang di. Oh, gampang carane ayu. Lane cara kula urip wis padha. Lah iku jenenge ilmu hakikat. Kaya kula wis mati rasa. Ketemu wong ayu wong elek cara kula padha wae. Mergo yo mau, gak ono pilihane. Amulane disebut cara Quran wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah. Ono elek yo coba, ono apik. Kowe ketemu umatem sing lomo, yo coba mari ketoma. Ketemu umat medhit ya coba ngukumi wong medhit. Becire lho wiridan ngomongin buku ya iku wiridane. Padha. Kowe ketemu wong sing kalah nasab. Kadang kowe hasud. Ketemu wong kiai gedhe kadang hasud. Ketemu kiai cilik nyepelekno ya padha dosane. Hasud yo elek nyepelekno. Mental ya padha ketemu tokoh gedhe kowe membebek.
ngatok, ketemu wong cilik memperbudak. Padha elek. Asal ijek urip iku ana blukum bisyarri wal khairi fitnah. Sebagian ayat wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Asal ijek urip ketemu mbek ketemu. Lho kula nu bolak-balik matur teng putra-putrane Mbah Mun. Kula kancanan jenengan wis seneng. Paling gak terutama mbek Habib-habib sing alim kula sering. Kula kancanan jenengan seneng, paling gak ada sisi saya kalah. Jenengan Habib putune Kanjeng Nabi, jenengan misalnya putrane Mbah Mun, putrane guru kula nu kalah seneng. Nak wong soleh tenan kalah ku seneng, mergo mari tawadhu. Kancanan kuwi ya seneng ora dinasab, mari aku sayang. Dadi apik kabeh. Nek wong apik ya apik terus kancanan wong gedhe ben tawadhu, kancanan wong cilik ben tarahum welas. Iku nak wong soleh. Nak wong elek ora, kancanan wong gedhe hasud, wong cilik memper. Wis ora nabi. Mau kancanan wong ayu syahwat ketemu wong elek ngenyek bar. Lah kowe iku jenis iku. Mulane mas neraka terus neraka. Ora wong ayu syahwat, ora wong elek ngenyek. Lu urip kok ngono. Abot wis wargi yakin apa. Ora wong ayune ngono, dane ora bojoku. Bare ketemu elek, kok elek. Lu soal mbok omongno ora tetep pangeran pirsa, ora ono penting. Ora penting mbok omongno ora ning ati padha wae. Ora tak omongno Gus, lha masamu pangeran butuh omong to. Wong ya alam sirra. Wafa, apa? Sombrono, atiku ora tau ngono. Lan kula sering GR bae. Mulane pantes paring ngalim aku. Atiku ora koyo kowe beda, aku ora ngono iku. Lho kula sering didolani kiai sing lagi latihan. Oh nek ngrasani kiai gedhe ndak ngamek, kiai saiki Gus kedunyan ngene-ngene. Nek ora kiai cilik apa Gus termeki musala, dadi kliru kabeh. Terus angen-angen. Kowe kiai kok ora saleh. Lha piye Gus? Lah sing wong gedhe kok komentari elek. Sing wong cilik lah carane saleh wis kliwat atimu kowe elek. Ora oleh kang urip. Kita harus punya keberanian kancanan wong gede. Setidaknya mari tawadhu. Kulo jeling dhewe bapak hak kena dadi wong alim pesenku sito. Ya siap dadi anak buah. Misalnya ketemu guru, ya siap dadi ketua. Kayak aku Mbak Mustafa nih, dia nunggu instruksi saya. Mau nak mau saya harus ngambil posisi ketua. Nah ora ya ora gelem tenan, pancen wong cilik kepengin dipimpin. Tapi kayak ketemu Bani Hashim, Bani Muthalib, gak iso kok pimpin. Mereka sing a'lamin nas secara kuasta sudah lebih tinggi ketimbang kita. Tapi justru itu bagus ketemu man a'laminna kita iso tawadhu, sing adna minna, sing lebih rendah kita iso tarahum. Lalu Nabi terus ngendikan ini tegas, laisa minna malam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina. Sebagai riwayat walam yuwakir haqqa kabir. Ora umatku nak wong ra iso mulyakno sing luwih mulya, ora iso sayang sing luwih cilik. Luwih mulya ku imma bin nasab kaya ambek habae putrane guru wa imma bi taqwa. Kok luwih mulya timbang kita karena tak wa imma bil ilmi. Wa imma mergo fikir suwe niku dadi mulya. Niku yo fadilah, fikir suwe iku yo ora geruang kang kuat. Fikir suwe. Iku yo wajib di. Lan kula mek sampean mulya. Mulya kan sampean. Aku kok narukan rene waduh sowan jenengan. Jenengan sowan kula tak larang kula sing mriki. Lan kula nu bae mletel tetep tawadhu. Wong kula sing sowan jenengan. Gak kondang to. Lah tak warai iki. Kowe nek pengen urip selamat, iku nganggep kabeh dunya iku cukup. Mulane kula nu mbek fatwa fikih kadang ora pati cocok. Nak salat itu jarine sing elek kan oleh berangkat ya cara fatwa fikih sing ayu. Cara kula padha wae. Lha misale salat itu terus ngono cah elek macak terus kowe cam alah tetep elek. Mangkele nganti mati kan. Entekno lha ngopo? Dosa gak ngenyek ngono ya. Terus iso disepuro ta karo wong iki. Iso ado barane ayu bos, wonge malah bangga. Tapi fikih aturane ngono. Fikih iku ya fikih ilmune fikih. Mulane barang fikih diundangno nang ilmu hakikat. Bener roh nek uripku kabeh masalah. Kowe di bapak saya, problemnya kadang kita dadi anak sing manja, gak petarung. Di bapak rasa yang problemnya dia niat minggat. Padha masalahe. Kowe nyayang anak ngono, kowe nyayang banget kok anak gak mandiri. Gak mbok sayang cita-citane minggat. Bojo yo ngono, sayang banget lama. Kadang hak ambek ibumu kurang, mergo sayang bojo. Gak mbok sayang men nantang mulai wae. Yo angel. Angel yang sel urip ku ana blukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ja'alna ba'dukum ibadil fitnah. Ukurane dhewe wa atas birun ya karep sabar to ora. Asal cek urip jare pengiran pokoke atas birun apa kowe sabar. Ya mending ngono siap Gusti, siap sabar. Tapi ampun tuntut praktek. Tak kaya pengiran apa kowe sabar siap. Pasti siap sabar, tapi ampun tuntut praktek. Mulane samina
wa atokna tapi tulisane ghufrona. Kage kula nurut tapi sementing sepurane sing gede. Aja nurut tapi rapati pas apa nurut tapi rapati. Lah wong saiki sombong-sombong muni samina wa atokna iku keliru blok-blok. Ya berarti kowe GR niku samina wa atokna iki ana ghufrona. Dadi nggih kula nurut Gusti tapi nggih sepurane sing gede. Karena ini pasti enggak sesuai. Pasti enggak pas. Wes mesti ra pas. Tak jamin. Ya mulane ngaji. Nah, dadi sing diarani makrifat ku ngedroki sifate. Wong kula nu nak bojo kula ngamuk, niku ape ngeluh ya sih. So ibadah ngekek dhuwit bojo iku angel. Kadang kowe ra duwe dhuwit. Terus mbek pangeran diganti wis kena ra iso ngeti dhuwit, ibadah tak genti sabar. Terus pangeran nyetel bojomu ngamuk. Ben ibadah, ben kowe tetep ibadah. Ngono maksudnya pangeran iku. Jalur sabar, ngono lho. Tak warai bocah kok goblok ra itu tapi tak warai yo. Kowe iku ibadah kan sedekah ning bojo utawa ning fakir iku ibadah. Jalur sedekah. Kadang kowe ora iso sedekah, pangeran tetep kowe iku kepengin ibadah, di jalur nyabari diamu. Nah, pas nyabari diamu kok kowe ora tripol iku piye? Jare pangeran bocah kok goblok e ngono. Iki ku jalur ibadah. Sedekah ganjaran, nyabari ngamuk. Mulane misalnya kowe dikei ganjaran sehat, mikir umat anak Kanjeng Nabi, mikir perjuangan. Terus kowe nyatane ora iso mikir umat Nabi, iki ganjaran apa lewat loro. Dilarakno wong sehat ya ora ana gunane. Lah bareng dilarakno kon sabar kok ora iso. Terus kowe jalur opo? Untuk ganjaran iku jalur pas sehat ora nguntungno umat Nabi, pas lara sambat terus kowe jalur apa? Jalur mati. Jadi pangeran ku kepengin kowe iku fikuli hal untuk ganjaran. Terus kowe ape ngatur pangeran maksudnya ngene Gusti, hidup kaya raya mati masuk surga ya ora ono bocah kok. Pangeran buyutmu tapi ya atur-atur. Ngangger ijek urip ya liya bluakum ayukum hasan wa. Ana kabeh nabi yo mesti diuji bojo. Malah ono sing ekstrem kok nabi lho cara dohir bojone kafir, nabi Lut bojone. Kowe bojomu cek judes enteng. Kali-kali tambah baruk mbek nabi Nuh. Bojone nabi Nuh kok kafir. Abot ki mbek cerewet. Enteng cerewet tuh. Malah cara teori medis wong wedok sing sering ngamuk itu bebas penyakit jantung. Iku yo ngrinyakno kowe. Misale ora tau ngamuk ngerti-ngerti operasi jantung. Malah tuntas dhewe. Wis pangeran wapi antarane. Mergo si Allah wis kadung nyifati dzate Ar-Rahman wal mesti madhhiri Rahman ana ning makhluk. Lan sing diarani makrifat iku menemukan sifate Allah. Lan sampean ngaji. Wa annahu adhaka wa abka wa annahu wa amata wah. Saiki wong ora kepengin mati. Tapi sifat mematikan sifatnya Allah sing ra kepengin mati lah ya tetep mati wong sifatnya Allah. Amata Allah itu zat yang memberi kematian. Ra kepengin mati lah wae mati ya mati. Sifatnya Allah mesti tembus. Wahya lan Allah zat sing uripno. Kowe dhisik ya ora kepengin urip. Zaman kira ana ya ora duwe niat ngerti-ngerti urip. Kudu. Sampeyan kes mati ujug-ujug ya urip. Wa annahu wa amata wahya. Mulane kira usah kuwatir melarat. Allah menyifati dzate ar-razzaq, ar-razzaq zat sing maringi rezeki. Ora usah kuwatir. Lha wong goblok, ora ndek warisan kok yane-yane mangan. Munamune melarat kok umur nganti 70 tahun ya kok makan. Ya kok aneh. Yo mesti golek-golek, yo kok mesti entuk. Aku gumun melarat-melarat. Dadi wong melarat-melarat itu keajaibane pangeran warisan ra duwe, sahabat melarat mulai cilik lu nganti tuwa yo kok mangan. Mulane ngaji ya, jadi mulai hikam itu termasuk ulama yang munajatnya seperti itu. Misalnya perintahnya pangeran yang ngono. Ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Kalau balen malik ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir wa kaifa la a'zimu wa antal amir. Gusti, kula kok kon niat azam, duwe niat melakukan sesuatu piye? Gak ono gunane. Wong anta itu al-qahir, jenengan yang memaksa saya. Misale kowe lagi latihan sholat, aku ora bakal delok wong wedok, gak bakal kena tipu dayane wong wedok, gak bakal kena tipu dayane donya. Tapi Allah al-qahir yang memaksa. Kowe niat apik lah nek pengiran ra ngersakno apa-apa, tuntas. Kowe pas kawin ada komitmen mau keluarga sakinah mawaddah kabeh MC donga mubaleke donga kabeh muni amin wa jama'a bainakum bil khair amin paling 3 wulan tuntas tukaran wis
Mergo Allah Al-Qahir yang memaksa bahwa cara kehidupan kita harus tukaran. Tapi kowe kok duwe niat keluarga sakinah, tenanan, kok saged niat budi Gusti nanti ujung-ujungnya engkau paksa kula ngalami tukaran mbek bojo. Terus jarene hikam, wa kaifa azim, tapi kok kula ra direncana keluarga sinah mboten mungkin. Wa antal amiru jenengan sing merintahno wa asyiruhunna bil ma'ruf. Berhubung jenengan perintahno kula ya diniat, bil ma'ruf ya diniat. Tapi nek mboten bil ma'ruf ya ampun salahno jenengan al-qahirun maksudnya. Tadi hikam terakhir-akhir donga ya bingung no. Tapi bingungnya wong saleh mari wali, bingungnya wong saleh mari wali. Tapi bingungmu iku marai dadi iblis. Mau bingungnya wong ra saleh iku dadekno mamang mbek kudratullah. Tapi nak bingungnya wong saleh iku dadi parke mbek pengira. Kalau baleni malih dadi ilahi kaifa a'zimu wa antal qahir. Bagaimana saya punya komitmen terhadap kebaikan tertentu toh wa antal qahir. Engkau yang memaksa. Ujung-ujungnya saya banyak bercak sana sih. Setiap yang di sini kan punya komitmen, mau birrul walidain, mau birrul zaujah, birrul anak, birrul abna. Ada enggak yang sesuai rencana? Enggak bisa. Wa antal qahir. Allah yang memaksa kita ada ideal dalam hidup ini. Lane setan bodonane gampang cara Abu Hanifah. Setan yo goblok, ora pinter-pinter. Lah wong kowe nak pas ra salat ora eling HP-mu buta kok di. Bareng pas salat kok eling, ora tak kok di. Padahal ke niat pas salat tu hanya eling apa oleh muni hanya. Bareng pas salat malah eling sing ora perlu di. Aku lho cek apik elinge hukume pangeran, kowe eling donya. Imam Ghazali iku pas salat ngeling-eling bab khitabe ngarang wae tasawwur dhamma. Sing makmum adik-adik iku alim hakikat. Iku wis delok Imam Ghazali koyo darah, adike mufaraqah. Ketika ditanya sama kakaknya, "Kenapa kamu mufaraqah?" Saat tadi melihat kamu penuh dengan darah. Iya, pas sholat itu mikir apa yang ngarang bapak. Iku yang masalah. Jadi Imam Ghazali, makmum, adik Imam Ghazali makmum kuwe malah gambar buta cakil wong. Tapi justru itu setan diakali mbek Abu Hanifah iku masyhur. Ana wong iku nyimpen dhuwit, iku lali didakok. Wong dhisik kan gak ono bank. Dadi nak nyimpen dipendem, donya nak nyimpen lali. Wis saking suwene nyimpen lali. Takok Abu Hanifah. Kulo niku di donya lali, tak simpen ning di lali. Tak putih jaran. Jaran wari lucu. Iku wae, wis sering salat. Salat tenan. Bareng salat tuh amen eling ta. Sesuai eling goni. Bareng ketemu. Ya aku ngerti nek eling. Lah kok jenengan ngomong salat, aku mergo ngerti nek salat ku dielingno donyane mbek setan. Lah iku tak nggo media wae. Jadi setan tau kebodohan mbek aku kan. Dadi dipancing wong salat. Terus setan ngelingno apa? Posisi dunyane baru ya wis kasil ya saiki salat sing normal terus saya. Dadi ulama ku kelas iso ngakal yo. Kowe kancane. Wa may yakuni syaitanu lahu qarinan fasa anapa qarin. Wong kok kancane setan wae elek. Kanca. Ora roh hubunganmu mbek setan yo apa musuhan apa kanca. Nek delok akrabe yo kanca, tapi nek delok ngajine yo musuh. Ya makanya nyifat melani kira rasa kuwatir ning anak putumu. Anak putumu sampeyan nasibe tetep kadang iso guyu, kadang iso nangis. Mergo sifat guyokno lan nangisno sifate Allah mesti tembus teng semua makhluknya. Paham ya? Ya padha sifat nyenengno ya sifate Allah, sifat nyusahno. Lah kok saiki ya, misale koyo kula ini kan ra sugih banget. Butuh duit 20 juta iku kangelan, 50 juta kangelan. Akhire yo kangelan. Padha. Engko Pak SBY wakil presiden, Pak JK mungkin yo kangelan. Mungkin duwe kersa dadekno anake wakil presiden. Padha dunya kangelan. Duwe miliatan tapi lalah karepe sesuatu sing mungkin enggak gampang. Ya akhirnya kan natijane padha kono kangelan dadekno anake dadi gubernur pe kangelan golek duit 20 juta. Engko sing luwih mlarat timbang kowe kangelan golek duit 2 juta. Engko sing luwih ngono, tapi intine natijane kan sama, ada sesuatu yang enggak kayak klirune wong fakir sitok senengane ngomong ngene. Enak dadi wong sugih apa-apa kesampean jare sapa wong sugih apa-apa. Lah sing nyalokno gubernur Jakarta ra wong sugih kabeh, kepen dadi gubernur ra yang bocah kok goblok, aku tak gemuni wong fakir, wis fakir kok goblok ku lha opo? Ngono maksudnya. Lha opo fakir kok goblok barang ku lha opo? Omongan ngene iku lha opo? Enak dadi wong sugih apa-apa. Keturutan. Misalnya orang wong sugih, kepengin ngawin artis ini Jakarta kan ora mesti kesampaian, pengen dadi presiden ora mesti.
Justru awas gaya ini fakir, lara kepengen, ngono-ngono ora kepengen, lara kepengen dia kebablas lah. Presiden misalnya. Intinya sama, kesimpulannya dalam hidup itu banyak yang tidak kesampaian. Atau untuk kesampaian itu butuh perjuangan. Oke, butuh duit 2 juta berjuang. Mungkin Pak Jokowi menjadi presiden lagi ya berjuang. Sama-sama berjuang. Dan sama-sama sulit. Kata siapa kita lebih sulit? Mungkin lebih sulit mereka. Untuk duit 2 juta seneng era karuan. Kono serano artinya di duit miliatan. Sama-sama. Podo-podo diuji be pangeran. Pangeran sifatnya al-mublidat yang memberi uji. Nah itu ilmu ini mengenalkan kita. Wong kon kenal sifatnya apa. Kon idrok. Nah itu menaik ngono iku wis makrifat. Jika delok ramene dunya iku mau kabeh madzahiru qudratillah. Kabeh dunya iku mau objek penampakan sisi-sisi sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Lan kula nu sering delok wong ning gone dalan wis do pilo kamping nyetop trailer. Pacakane ra karo-karuan mbok salat mbok ora anake sapa ya ora ero. Ngono yo iso guyon ning trailer. Padahal kabeh wong darani sampah masyarakat. Anu yo gudok. Ya pangeran pinter. Sing roh ribet sing dikomentari guyon iki. Sing kok bocah anake sapa iki sampah mal kok. Aku mau guyu-guyu pangeran yo jenengan cek pinter. Wong sing dikritik wong sak menake iso guyon. Kan kula ngaji iso guyon, mereka sing ngono iso guyon, aku ngaji kok ora iso guyon, bangune goblok ta. Mergo kabeh madzahiru rahmatillah. Allah itu tetap melihatkan sisi-sisi rahmannya. Bahkan orang paling masalah pun ya tetap tok rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kabeh ning dunya muk madzahiru qudratillah, penampakan dari semua sing dikuasani Allah Subhanahu wa taala. Nah tentu karena rahmat itu mesti tumeka ning sapa wae. Orientasi wong Islam niku ning ridane Allah. Mergo nek rahmat iku ammat al mukmin wa ammat al kafir. Disebut wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku kena sapa wae. Tapi nek ridaku iku ning wong mukmin. Mulane wong mukmin obsesine ridane Allah wa ridho kamatku. Mergo nek rahmat wong kafir lan entuk jelas nasi Allah wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku jembar ning sapa wae. Lan kira iso maksudno wong kafir, maksudno wong fasik ora bakal kentuk rezeki. Gak iso, gak mandi maksud. Wong sing ngatur rezeki ku napa? Gusti Allah. Dan iku sebagian sifat permanene Allah. Asal wong jek ning donya entukno rezeki. Sembrono. Mulane sing diarani makrifat napa idroku sifatillah. Paham ya? Napa? Idroku sifatillah. Nak wong wis iso ngidrokno sifatillah. Ini ku gamane bersaksi nak kabeh barang ning dunya iku madzahiru qudratillah napa madzahiru qudratillah iku mau nak wong wis ngono iku samro iku siji isin mbek pangeran nomor loro wal hubbu fillah lan seneng ing dalem perkara sing terkait Allah ayroh batu tegese seneng fima ing dalem perkara ing dawa ana sanding Allah minasabi saking ganjaran wa husul ridha lan hasil ridane Allah taala nomor 3 wal unsul lan nyaman. Ya kuno nak manane aris iku apa aku ora ben dokumentasi makna wis pokoke ya kuno nak manane aris iku nyaman napa kula niku ora iso maknane aris ora roh kifat cuma aku roh Arabe nak manane unsur iku nyaman dadi dhisik roh Arabe kok dibang roh Jawa niku iki kuno ngono sia masumawono dhisik roh apa supo iki kuno nak manane wal unsulan aris utawa nyaman billahi lan apa ciri utama makrifat itu nyaman mbek apa. Misalnya ngeten nyaman be apa. Kadang kowe kan yo kuwatir nek ning kuburan iki opo dipendem ditinggal keluargamu. Terus ning kono iku mungkin ya awor cacing macam-macam. Kadang kowe kan yo wedi jenenge wong kan yo wedi waduh terus piye. Lah saiki yo padha kowe zaman mani iku asline yo wis iso mikir. Kita kok ning gone wetenge mbokmu. Fi dzulumatin falas ning wetenge wis peteng ning jero weteng yo peteng kadang ibumu cek renang barang. Kita kok ora kelelep. Ibu-ibu hamil malah disarankan apa? Artinya apa? Janin yang sudah punya nyawa, misalnya umur 7 bulan, 8 bulan, Allah bisa mengelola. Wong ning jero weteng kok janin ini sudah hidup dan sudah butuh makanan. Allah bisa mengelola sedemikian rupa janin ini hidup. Artinya paling enggak aku enak mati ku. Zaman aku urip yo ora ro carane kenapa saya hidup, kenapa saya harus mikir carane urip zaman ning kuburan. Sekarang saya hidup pun tidak bisa mengelola caranya apa?
Ya wis kita nyifati Allah iku al-muhyi, Allah zat yang menghidupkan meskipun kita tidak tahu caranya. Caranya menghidup gimana enggak tahu kita. Tapi tahu-tahu kita bahkan Allah bisa menghidupkan kita zaman kita mani, zigot, zaman kita masih sperma, zaman kita di rahim. Kenapa kamu pikir caranya hidup zaman kamu di kuburan? Kok aneh? Zaman kowe utek iso mikir kok malah meragukan kudratullah. Wong mestine kowe iso urip nyekseni kudratullah kok malah nyoal kudratullah. Mangane PKI. Kalau baleni malih, mestine jog kowe urip iku nyekseni kudratullah. Ana mani trimo sperma dadi manusa, iso bedigasan, iso gadekno BPKB, padahal dhisik trimo mah. Iku karek nyekseni kudratullah. Lho bareng iso mikir kok malah menyangsikan kudratullah. Jare sapa wis urip mati neh. Lah mestine jare sapa mani kok iso urip. Lah iki ana buktine. Lah iya ana bukti ku bukti kudratullah dan kudratullah yang sama ini nanti yang iso nguripno wong mati kok aneh. Mulane sing diarani urip ku nyekseni, ora kok mikir nyekseni kita ning donya wis karek nyekseni kudro. Tuwa mulane asyhadu nyekseni annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Wong karek nyekseni. Kok malah mikir wis kliwat kan. Bangun ujian tapi ya mikir barang. Wong barang karuan kok dipikir. Kowe mripat ra melok gawe ngerti-ngerti mbok gunakno ndelok. Tangan kita ra iso gawe ngerti-ngerti kowe karek gunakno mbok go mangan. Ya semua karek nyekseni nak kabeh peparinge pangeran kabeh kudrat. Lho kok malah mikir. Barang mikir hidup itu butuh oksigen. Kalau enggak ada oksigen enggak bisa hidup. Orang sudah mati itu enggak ada oksigen, berarti enggak bisa hidup. Terus pertanyaannya adalah apakah oksigen itu sebab hidup? Kalau oksigen sebab hidup di alam raya ini ada oksigen terus harusnya enggak ada orang mati karena penyebab hidup masih ada yaitu oksigen. Itu kok gobloknya ngono. Loh iya kan? Kalau dia menjadikan oksigen menjadi madarul hukmi, sentral hukum dari kehidupan, berarti orang yang di dunia ini tidak bisa mati selama masih ada oksigen. Ternyata yang mati ya banyak. Tapi kita orang Islam kan nyifati penghidup adalah Allah al-muhyidat yang memberi hidup. Itu pastinya, tapi rakyat urip ngerti-ngerti urip. Aji tafsir Jalalain ngalor gitu, kok sudah montor kan ya ngrameni donya. Padahal kowe kan yo ora kepengin ngono. Zaman kowe ngono kepengin nombo Jalalain. Ora roh. Lah yo ora roh, berarti hidup kita ini tanpa ikhtiar kita. Hanya Allah al-Muhyi. Allah juga nanti al-Mumit ketika kita ada ingin mati. Ya sudah, seperti itu. Nanti setelah mati Allah lagi yang menghidupkan. Kok malah kowe mikir carane urip lah, apa mikir carane? Ya carane hubungane mbek al-Muhyi mbek al-Mumit lah, apa mikir carane? Carane hubungan bedat sing maringi. Mulai dawuhe ulama-ulama sing ahli mukasyafah ayat paling dhuwur iku fattaqwa. Ambek uskuruwa, ora uskuru nikmat Allah. Iku ummatun madiyah. Kalau maca tafsir sing dikarang ilmu hakikat. Bani Israel iku ambek wong Islam mati Kanjeng Nabi iku jek keren mati Kanjeng Nabi. Mergo Bani Israel nak wa dawi iku ya Bani Israil afkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Bani Israel kowe iku eling nikmatku. Jadi ilinge iku materi. Sementara kita umat Nabi kon eling uzkurullah ya ayyuhalladzina amanu uzkurullah dzikran. Kita ini kon eling Allah. Karena kalau kita eling nikmat itu bisa hilang. Dan kita hanya butuh Allah. Nikmat yang sekarang itu kadang musibah bagi kita nanti. Tapi nak Allah ini zat yang paling kita butuhkan. Ilahi ridho kamat budi. Yang jenengan yang kita cari ridhonya. Artinya kalau kon eling Allah ya Allahnya bukan apa? Bukan nikmat. Jadi wong nak ahli mukasyafah bahkan ayat uzkuruha itu fattaquha ya sama. Kon wedi Allah. Bukan kita takut kehilangan nikmat, memang takutnya kita sama. Nah, Bani Israel gak ilinge iku mbek materi rupa-rupane napa? Nikmat. Mulane wiridan paling dhuwur Allah. Kita enggak pernah tahu maknane Allah piye. Allah dengan segala sifatnya. Napa? Allah dengan segala sifat. Ya mau misalnya kayak lagi susah, ya saya nak pengiran itu al-mudhik dat sing maringi guyu adhaka. Tapi kayak nak lagi nikmat akeh, nak pengiran maringi susah kok. Ana wong seneng anak, saking senenge ditukokno sepeda motor ninja, semua nang kabeh ditasakur. 2 jam dijajal kecelakaan mati. Kaya apa bar adhaka langsung apakah? Ana wong ketinggalan pesawat nangis ketinggalan. Sebenarnya pesawatnya kecelakaan, guyu alhamdulillah mau bareng. Kaya apa gampange pangeran gawe adhaka ben apa?
Kita tidak pernah tahu. Ya, anak-anak kita itu semua nyeksa nih. Serah dipilihan gitu. Ada pengiran ngiling, wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Ujung-ujungnya pada akhir iman tertinggi adalah wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbika lan maring sak temene pengiran sira al muntaha iku sing final. Muntaha itu inti gak nggon final katok. Pada akhirnya kita hanya berpegang wa anna ila rabbikal muntaha. Mulane diarani sidratul muntaha. Mane faghasyaha ma ghasya fa bi ayyi ala rabbika tatamara. Apa intaha jannatul ma'wa itu beberapa sifat tentang apa sidratul. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran nyifati mu faghasyaha ma ghasya. Wis ra iso disifati mergo Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Nabi ku tok alam sing disebut apa sidratul muntaha. Ya mengenai kulo jenengan muga-muga roh rasane nikmati napa keimanan napa wa anna ila rabbikal muntaha. Kon kula terusno. Wal hubbulan seneng fillahi ing dalem Allah. Ayi rohbati tegese seneng fima ing dalem perkara ing dawahi ana ing kersane Allah minasabi saking ganjaran wa husuli ridho lan ngasilno ridane Allah taala. Nomor 3 wa unsulan nyaman billahi lan Allah. Wa wa ta'ala subila as-sahwu. Iku ngrasa bangkit, soha ya susuhuan maknane bangkit, sohwan itu maknane bangkit. Wonten sinaskah sikhah, napa sohus dan sohun maknane bangkit, bener sohu maknanya. Billahi kelan Allah Taala. Jadi sing diarani ma'rifat itu dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya ke urip loro terus apa-apa ra iso, ya apa-apa ra iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat ya ora iso, nglakoni barang sing madharat ning agamamu ya ora iso. Misalnya ngaten nggih nyuwun sewu ya, semoga kita ndak ngalami. Misalnya ana wong ra iso mlaku lumpuh. Sebetulnya saat lumpuh itu ya bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan yo iso teko ning klub, ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebetulnya bukan sekedar ndak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan yo ora iso nekani nggon napa maksiat. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho mek qada. Kodar. Akhirnya dia punya survive, tetap bangkit, tetap survive mergo napa as-sahwu napa billah. Kok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama siki didulur ngel-ngelo wong lumpuh ngrepotno wong ndak. Aku duwe sarana amal napa aku duwe sarana. Jadi dulur ngono mbok biayai mbok rumat. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sabar. Itu jenenge as-sahwu billah. Semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kulo niku gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kulo nyambut pidato. Kulo sering kadang ngelepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir enggak pernah. Tapi kalau ngelepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya ngelepas. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh sudah habis banyak, terus mati juga. Gitu. Kulo pas nyambut ngomongnya. Buat sekali-kali kalau suwon jenengan ngangge bahasane pengiran, bahasane agama. Jenenge nggih ngurmat ibu itu ibadah, biayai ibu itu ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah nggo biayai ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia kuntak nggo ngurmat ibu, waktu kuntak nggo ngurmat ibu. Ini bahasa kapitalis sehingga kesannya kita ini rugi, harta kita entek nggo ngurmat ibu, harta kita entek nggo ngurmat yatim. Ini bahasa kapitalis. Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. Inhiya illa asma'un sammaitumuha antum. Itu salah bahasa. Dulu saya Ali Zainal Abidin itu nak ana wong njaluk. Aku disambut marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah. Bro pintere, kowe sing nggawa sanguku tak gawa mati. Aku nggawa dhuwitku ora mesti bener. Kok ana wong sing gelem nggawa. Lho kowe cara ngrasa saleh, kode aku njuk dhuwit tak kekno, tapi kowe syaratnya kudu saleh. Kok tak sambut, tak ambung bathukmu iki sing gawa sanguku tok akhirat. Jebule mbok gawa kowe malah matur. Asal ke jamin, ayo teko, jamin tapi. Tapi kan kok potongane kowe aku saleh aku potongane, potong hakikate ora ro. Karena cara pandang. Orang itu hidup itu cara pandang. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin saking saleh itu masyhur itu beliau ketika wafat. Itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul. Ya mikul. Padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa?
Fuqara ahli Madinah ketika beliau kabundut itu kelangan sesuatu. Yaitu biasanya ono beras, orang memiliki beras neng tiap bulan ono iki kok ora ono. Saking kepinginnya beliau ngamal sirri sampai enggak ada yang tahu. Taunya ketika beliau kabundut itu wong-wong Madinah sefakir sambat gak ono subsidi beras neng lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan bekas ngangkat karung. Itu saya tak lihat lah. Iku nak ana wong njaluk selain dekne ibadah siri tadi nak ana wong njaluk muni marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ila akhirah. Itu cara pandang. Lho kula ya ora rasane Kang, kula nggih gadah ibu, nggih ngrumat, kula nggih ngrumat santri. Tapi saya tidak pernah melihat itu ngentekno dhuwit ku ndak ya tadi. Dirubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti ini. Aduh. Wae mlaku-mlaku kok ono ngaji. Berarti kamu ngaji itu problem. Mesti ngene. Waktu ku sing nganggur umur puluhan tahun Gusti iki ono momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut India illa asma'um sampai itu antum. Kowe nganti kalah mbek bojo kan salah mbok arani garwa sigari jiwa. Kok dhuwur temen pangkate. Akhirnya mbek bojo wedi iki sigari. Ana sing terlalu nyepelekno bojo, wong wingking, wong piye maksudnya kuwi. Aneh-aneh wae. Nak bahasa Arab darani bojo ku zaujah pasangan berhubung ke lanang ya pasangane beda. Dadi sederhana cara bahasa Arab itu bojo ku zaujah. Zaud maknane pasangan, berhubung lanang ya pasangane. Wong Jawa garwo. Dari si garwo karo medine pol dikilang tanpa kamu udah bisa hidup. Wah ngenyek pangeran, sing nguripi pangeran, gedeman kok ngono. Mulane paringe lara uripe. Alhamdulillah wong sing ngono uripe lara. Pakuan kok ngono. Muji makhluk kok nganti ngono. Lah momen sing pacaran enggak bisa hidup tanpa kamu, mati tenan kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojo wis pokoke jauh-jauh. Bojomu daran ki jauh-jauh, ki daran bojomu jauh-jauh. Itu ngono ae. Lan bojo kula niku kok kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Mergo alasane lha jenenge ora bangga mek kula ya padha ae. Dene ku nuntut kula kon koyo umume kiai. Maksud umume kiai kan wedi bojo. Lah aku kon wedi aku ya ora iso. Ya nek aku sayang, kula sayang banget bojo. Tapi nek kon hormat mboten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, kira usah hormat aku. Padha-padha di dunia dhewe-dhewe biasa. Lon gak ada TV dia kali, gak ada nopo-nopo kali, mereka selerane beda. Jadi di dunia dulu. Istri kula ya gak ada kultur ning Jawa Timur, kula gak ada kultur Gus Jawa Tengah gitu kan. Itu. Tapi ya baik-baik saja. Menjoro kula wis kabeh ku kersane pangeran itu. Mulane jugeman salah bahasa yo juga. Misale mati, kowe kan saiki seneng kaji aku kabeh lho. Guayane dong soleh. Dewe mati. Iku kampungan. Kowe iku solehmu ora mesti berjalan sampai panjang. Solehmu mesti berjalan panjang enggak? Enggak. Potensimu sok ben kan ya maksiat. Kok sok ben iki wis maksiat. Kok ada sok ben. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye itu pengganti maksiat paling efektif itu? Pengganti maksiat terbaik itu kematian. Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati ku nak ngajari umat iku cek andeng mulane Rasulullah yen pinter tenan. Mulane kula nu yakin, mulane Nabi mensifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu sing roh ya umatnya yang terbaik. Maksudnya terbaik ku ulama ora kudu kula pokoke ulama. Lha roh iku ya melok ulama. Ora yang aku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang selalu usul sama Allah, nak ngendikan itu nggak pernah nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi sama Anda. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah, kalau Nabi itu enggak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saatnya beliau, sudah jadi domirnya beliau, hatinya beliau. Usfa usyribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering saya baca. Allahumma ta'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup, anggap saja ini bekal saya bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan. Coba kowe sok ben nyun sewu ya naudzubillah, potensi kowe ke depan kan iso wae zina, iso wae nyolong, iso wae bodoni wong, iso wae kodok subuh, kodok dhuwur nyepelekno agama. Para iso ora usah somben ya nek bangsa ngono kodok-kodok. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu.
Nek wis mati kan sing bajingan ya ora bajing, sing zina wis ra zina, sing korupsi wis ra korupsi. Lha kula bolak-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan lah iku nyekseni wong apik. Saya ngene iki sae. Masyarakat itu mati oplosan saya apa. Padahal ning kiai ini, ya apike ya mati. Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan. Apik gak mati? Ayo oleh mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta elek? Tapi cuma mati itu ya. Ora mati ning kene ngel-ngel wong aja, maksudnya matine engko-engko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus aja pas ana aku pasti. Kowe pas enggak kutok seneng kamu. Uripe wis ngel-ngel matine. Artinya gini, andai kan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua. Misalnya kayak mendingin, Gus tapi utangku jek akeh rong kesaur. Oke, dalam hal itu buruk, kowe jek diatur utang rong disaur. Tapi rai-rai kaya kowe potensine yo nambah utang lho, jare sapa? Wong BPKB iku dicambuk, kowe BPKB-ne wong digadekno. Lah ape nyaur kok golek BPKB sing luwih dhuwur. Mergo gak mungkin BPKB Sogun kok dipekno BPKB Sogun mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Wong ninja sesuai nyilah kancane di mobil. Potensinya nambah utang tang ngurangi utang. Rai-rai sing bakat utang. Kowe wamen mikir aku nak mati isih diutang terus piye? Lha apa kena urip ora nambah? Tetap sifat dasar mati itu rohah min kulli syarrin. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah, Nabi itu kondang. Nabi itu enteng, kalau ngendikan itu ringan. Terus nak ngendikan urip ya, kalau lu aja seneng dengan Nabi. Nak redaksi aja nih. Jom kowe iku urip yo enak terus. Kowe munggo dadi wong saleh enak terus. Lah seputi kanjeng Nabi. Wong mukmin umatku iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzara. Wong nak wong apik tenan, iku pangeran mateni kapan wae tetep apik. Mergo mukmin bena hasanatin qadha. Misale kula wau kan salat zuhur. Atau sholat subuh, ha? Kowe apa ning donya? Sholat subuh Gusti. Lah terus kok mau mlaku ning donya apa? Ngantos zuhur. Lah bar zuhur, apa? Zuhur Gusti. Lah kok isih mau mlaku ning donya ngalor ngidul yo ngantos asar. Jadi pas mati ku posisine kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanai Allah gawe salat ku ana wektune, ben keren uripmu. Bar subuh ngenteni dhuwur, bar dhuwur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, uripmu suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora mati cak. Ora tau kepenak uripku. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu kamu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan. Ayo jawab. Iku tek Yahudi, ngono iku tek Yahudi. Kandhane orang ngandel-ngandel. Ditobatno orang ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bar iku urip ngenteni dhuwur. Dhuwur bar ngenteni ngono terus. Mulane kowe nak kepengin dadi wali ngono carane tekem sak. Aja gawe-gawe. Ngono barike mbok ngono tok ati, Mas tok ati. Orisinil yo, tok ati. Lha iku wong iku nak apik tenan iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzara. Wong mukmin sing apik, wong mukmin sing lakoni barang apik sing wis dilakoni. Terus urip meneh ngenteni barang apik beri. Sehingga pas kowe dipateni pangeran kabeh statuse muntadiru sholati zuhri. Misale ke mati kok jam 09.00, statuse malaikat penunggu salat zuhur. Ora matine jam 2 awan, penunggu salat asar. Keren. Tapi nak mati muka keadaan ngene, penunggu mapan. Penunggu di mobil ora kesampean. Penunggu di omah tingkat ora kesampean telah meninggal. Statusnya ning akhirat ngono. Padahal wong digiring nganggo identitas atine. Pok. Dadi wong digiring nganggo status identitas niate. Lha disebut famangkarat hijratu ila wa rasuli fa hijratu ila wa rasuli. Wa mangkarat hijratu ila dunya amra'atin yusifu yang kiku fa hijratu ila ma hajara. Hijrah itu tempat orientasi, tempat kita berpijak. Nak uripem kepirmapan, cuman statusnya ini. Telah mati fulan, pengagum rumah tingkat dan mobil mewah. Belum kesampaian telah mati. Dilapor oleh pengen. Ini status terakhir Gusti. Tak kok dalam kok.
Tapi nak kowe atiku mau jos. Penunggu sholat duhur telah meninggal. Saat itu tidak sholat pun mati. Wah, semua malaikat rahmat itu merubuki kabeh. Tidak sing pertama mau malaikat azab semangat. Jadi wali wasine gampang kan. Mari ra dielmoni. Jadi fal mukmin bena hasanatin qad qadaha wa hasanatin in tazal. Itu masyhur. Itu dawuh Kabul Ahbar, tapi orang yakin itu dari Taurat dan dari beberapa kitab suci dan orang yakin itu marfu, artinya marfu dinisbatkan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong itu ya Allah, mulane kula mbek Kanjeng Nabi kagum. Jos tenan. Mane sinau hadis ben wong roh. Sinau hadis ora iso ya kono opo ngene-ngene. Taulang sementara taulang. Kowe ora kudu hormat aku, Kang. Penting hormat nek Kanjeng Nabi. Ora penting hormat aku, ora penting ora kira paten. Mata sementara taulang. Nganti kowe ngaku alim. Terus wan aku mun saged mandiri. Ya malah seneng ra ngel-ngelo aku. Ngrembang rene ya ado ora karuan. Iku Kanjeng Nabi. Dadi mulane kula nu naudzubillah tenan. Urip kok kepengin mapan lho apa? Lho kula nu mboten sombong niki tak hadis. Saya pertama nikah sama istri saya itu bilang, "Dek, pokoke jogeman di niat mapan. Surip memberi manfaat yo jenenge urip. Berkah manfaat ora pati urip." Karena dia putri kiai yang ngerti itu. Dan sampai sekarang saya tidak pernah punya cita-cita mapan. Aku khawatir pas mati nganggo statusnya mah. Pengimpi kemapanan telah meninggal. Itu status. Memang sama hati murah jadi status. Allah itu bersatu. Famangkana hijratu ila Allah wa rasulih. Hijratu ila Allah. Orang yang orientasinya menuju Allah dan Rasul, ya nanti kembali ke Allah dan Rasul. Misalnya saya hidup, Gusti kula urip, ngurmat santri, ngurmat grup tafsir Jalalain. Kula niku misale urip ape mulang teng Yogya, kok mulang Yogya mulai ape mulang ning Narukan. Kok ning Narukan ape Moro Sarang mulang ning Sarang, kok mulang ning Kajen ngono tok statusnya dari mulang ke mulang. Kebaikan yang kita tunggu itu status kita. Tapi nek kepen mapan, mulang ya untuk popo ora suge-suge, terus nyai mutung latihan pergawe sik. Bareng latihan bergesek ras suga-suga suwi ra mulang-mulang. Ngerti-ngerti mati. Engko status peninggal mulang demi kemapanan telah meninggal. Sebenarnya statusnya ngono, update statusnya ngono iso. Kewani mati dalam keadaan. Ayo jawab. Nak rawani tobat saiki. Mumpung isih urip. Nah, nak tobat gagal baleni meneh. Baleni meneh nganti wong pangeran wapian. Pelatihan tobat itu kayak kesempatan. Tadi tobat gagal, tobat. Kanjeng Nabi nanya Fatih pangeran di ape inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil lail yatuba musiiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musiiul. Allah selalu membuka tangannya di malam hari menunggu sing mau rino salah gelem tobat. Jebule jam 3 diteni ngorok, terus jam 5 cek ngorok malah kok subuh. Mereka ambek pangeran diteni nak menawa tobat begini. Parah. Pengiran terbentuk. Kowe ora usah langsung apik kaya papan atas, ora usah latihan sih. Oh, dadi iku. Mulane Kanjeng Nabi iku bangga, syukur sangat gadah nikmat putih itu jawami al kalim. Aku nabi sing ditegur nak ngomong jamul kalim. Satu ngendikan sing konkret tentu karena beliau Rasulullah sing iso nyelametkan dunia napa. Agak mau nyifati cen. Iku sing nyenengno. Terus sing takwif ngene, Nabi kan jos tenan. Sing takwif ngene. Wal mukmin baina makhofataini. Tapi orang mukmin itu di antara dua ketakutan. Yaiku nglakoni apik sing wis kliwat dekne ra roh ditampa ta ora. Nglakoni apik sing apik dilakoni dekne yo ora roh kesampaian ta ora. Ora sido seneng. Sahabat itu pokoke digarap ambek Nabi. Mulane diarani wong apik wae unana rohobau warohab. Dia cara bertakwa ya ada rasa senang rohoban roja, warohaban ada rasa apa ta? Kita ini kan tidak pernah. Amal kamu yang kelewat-kelewat ke yakin ditompo tora. Tahu gak kamu? Gak yakin kan? Orang mukmin juga ada dalam dua ketakutan. Ketakutan pertama adalah masa lalunya dia, apakah diampuni Allah apa enggak, diterima Allah apa enggak, yang tidak tahu. Dan masa depan dia, apa dia nanti ditegur lebih baik apa lebih buruk. Akhirnya kita takut. Misalnya kalau pulau saat ini kan HP, belum pulang tafsir Jalalain, gue derajat. Pulau hati kula nganti saniki niku bangga kayak kados ngaji ngeten iki. Setidaknya iku piye-piye pangeran ngutus waqfid janah kalil mukminin. Sebagian 5 menit tabaka. Niki kula suwun iki kula fatwa tenan. Mulane kula suwun iki wonten Ki Fuad, Ki Misbas dan enak mulang santri iku kadang-kadang kados kula ngeten. Lungguh ku sejajar.
Wiling-wilingan Allah mengutus khafdul jannah lil mukminin. Orang itu harus sejajar dengan orang mukmin siapa saja. Tapi kadang-kadang gue ngaji gelem gue dulu. Kayak umumnya kiai kadang ngaji ning kursi santri ning bisa. Wiling-wilingan nak martabate guru sandure martabate napa. Mane sarah kula Mbah Mun nggih ngoten, bapak kula nggih ngoten. Kadang beliau ya ada posisi ngaji di atas. Tapi kadang-kadang di bawah setara. Wiling-wilingan perintah khafdul jannah ya perintah pangeran. Perintah kadang guru ning dhuwur ya perintahe pangeran. Tapi kudu mbok lakoni terus-menerus. Supaya sisi khafdul jannah itu terjaga. Nggih, khafdul jannah napa? Terjaga. Wong mukmin ora keren piye Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran dikon khafdul jannah, waqfid jannah. Muhammad kowe kudu ngendekno sisi kenubuan demi orang-orang napa muk. Tapi saiki wong ora senengane eling mulyane tok ora oleh Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran itu. Kan umumnya, kulo nu termasuk dongo nangis ngarepe kabeh, dongo khafdul jannah lil mukmin. Karena kita sudah ditakdir jadi ulama, kadang orang salaman sama saya nyucuk, kadang nyangoni, kadang hormat berlebihan. Kita ini kadung mulia, kafarohnya apa? Kita harus memaksa tawaduk. Kalau nggak bisa tawaduk secara alami dipaksa. Dimulai dari duduk setara, dimulai dari kita yang sowan. Kulo kan sowan jenengan, sowan aku malah ngel-ngel. Tapi kan gue iling-ilingan bahwa kita punya tawaduk dengan orang apa mau. Tapi kita sekarang udah kehilangan ilmu. Mari mereka ora tahu ngaji, ora seneng ngaji. Masyhur Kanjeng Nabi ini kadang-kadang mlaku-mlaku teng masjid, krungu sahabate ngaji, nangis. Itu saking tawaduke Nabi ngendikan rahimallahu fulana. Laqad dzakkarani ayata kita wa kita kuntu unsitu. Cek bejahan wong iki. Maca ayat sing dadekno aku eling ayat iku meneh. Padahal Nabi tentu gak pernah lupa yang bawa ayat itu Nabi. Dan Nabi kalau muji Abu Musa al-Asy'ari itu ketika Abu Musa al-Asy'ari ngaji suaranya enak. Laqad utiya mismaron min mazamiri ahli Daud. Ngaji Musa al-Asy'ari ku koyo napa serulinge Nabi Daud. Ana iki aja ngaramno musik teman-teman. Mergo musik iku ya haram. Kula lah hukum dasar fikih alat malah itu haram. Kula sepakat. Tapi kira usah muni haram kecangkeman. Piye ana wong saleh ya akeh jumlahe saleh tenan ora koyo kowe. Ana wong saleh jumlahe ya akeh ya saleh tenan. Iku maca nganggo orjen ya selawatan madheh nabi wong do nangis. Kowe iso ngaramno alat musik sing dienggo ngene. Tapi kira usah muni halal wong kelakuan nang ngono maksudnya. Paham? Ada. Piye alat malahi disebut alat malahi, alat sing lalekno ka pengiran. Tapi saiki ana fakta wong soleh-soleh tertentu saking solehe nganggo alat malahi, wong rungokno iku nangis mergo isine ngelem Kanjeng. Yo wis kira samuni haram kontok. Wong didarani malayu alha anillah. La iki ora alha, malah wong dadekno eling pangeran. Tapi kira samuni halal, rai-rai ngene dihalalno terus ning prapatan. Nyanyi, cok halal di halal buyut tep. Paham? Lah terus piye? Ya ora piye-piye wong rasul biasa wae. Mergo dawuhe mulane wong iku ana sing alasan. Seruling wae alat malahi. Umpama alat malahi ku haram, gak ana nabi sing ditakdir duwe seruling. Nyatane Nabi Dawud ditakdir. Tapi wong nabi, serulingane nabi ndak ape nyuwiti cawe dok liwat. Tapi nek dadi halal kena kowe dadi apa nasibe? Seruling. Paham? Mana kula ngerti takok itu, cara jenengan Gusti tegas alat malahi halal tak haram. Wong alim ora iso tegas wong bodho-bodho kaya kowe wae muni ngono mangkel wong. Sing kampung ngajak wong apa? Tegas mbahmu ora kena ditegasi barang-barang kudu. Ayo saiki sing sering nyetel musik selawatan. Iku sing do iso nangis iku sing nganggo alat musik apa sing kaya swara tok. Ayo jawab. Musik. Nangis tenan kan wong usul. Umune sing nyanyi iku haru terus wis nangis tenan. Ayo jajal saiki Mustofa jenggot tak sunah Rasul. Kon nyanyi ya Habibal Qalbi atau Habibal Qalbi. Ayo nek iso nangis tak kei dhuwit. Tak kei yakin tak kei. Ayo jajal. Sing nangis loro ora usah kabeh. Loro sing nangis loro. Engko nek ana perkara wedhuse ilang sing nangis. Nek sing nyanyi iku nganggo alat musik, ayu ora bener ayu. Nyanyi ya Habibal Qalbi atau Habibal apa? Kok lu haru tenan.
Umi Kulsum itu ulama Mesir ya dari haram. Piye-piye yang balat musik. Mak nak nyanyi antafil bisu karong lem Nabi udah nangis kabeh. Tak kok ya khurmadan am ya khurm. Kok ya maksudnya kok haram ya haram tapi nangis Nabi kok nangis. Pokoke ngono. Ngono kuwi sangel hukum ngono. Wis pangeran kersane kok. Dan kalau sering delok konser musik religi, dia nangis tenang. Apa muni halal itu kadang disalahgunakan, muni haram di tangan orang tertentu itu ya jadi apik tenan. Saya ulang lagi di tangan orang, apalagi di Indonesia banyak bang mursyid apa ngaku origin, tapi orang soleh apa? Tuh mbok tiru origin itu orang niru soleh. Problemnya kita kan niru origin orang niru soleh. Kalau Gus kalau niru jenengan PD ini niru PD ini gak niru ngalim kan yo rusak. Kacau ngomong. Ora iso. Mergo nak kowe darani haram total, nyatane kira ayat Musa al-Asy'ari disifati koyo serulinge Nabi Daud. Umpama seruling ku haram gak digo contoh barang apik. Ngono maksude, mlane wong ngaji ojo ekstremis tok atau ngaji. Tapi kira usah muni halal di tangan orang-orang jelas ngene iki. Ayo jajal ya, musik halal kena tanggamu ning perapatan. Maghrib greng-greng. Nang nomor 1 kuncine urip saleh sik, Kang. Nek saleh ku gampang, nggih. Berikutnya itu kan kalau roh sholawatan sing apa saja lah. Misalnya lagu-lagu mulai Mahir Zian sampai lagu-lagu Komarun sampai lagu apa saja. Kalau ini kan delalah itu tadi. Istri saya kan perempuan ya sering ngupload lagu-lagu seperti itu. Takok kulo nanti. Dan ini pesulo taklet hukumi. Saja sekolah kau takok hukum. Nggak gue soleh ya halal. Nara soleh haram ayo bener. Karena apa ya? Di beberapa adat kiai itu ya aneh. Rian Kiai Kediri terkenal Rian Kiai Ngalim. Nah kata manusia ini dangdutan. Terus nenggone Tegalrejo itu jadilah macam-macam. Mbok halal lo yo ora mungkin, mbok haram lo yo ora mungkin. Yo ora roh. Kiai yo ora janda, kadang muridé yo ora roh. Lucune muridé temune haram, tapi yo ora wani komentar. Lu sing murid haram yo delok ya Allah iki. Dadi wangel urip wangel, wis tak ngandel urip wangel. Mau pemenang Kiai Indonesia, Kiai sak donya bingung komentari Indonesia. Bos paling aneh Kiai Indonesia paling. Kulon sering ketemu ulama-ulama internasional, darani Kiai Indonesia bingung tenan. Wes bingung. Darani Rasyah iku nak berjanji koyo Syiah. Mergo ora tau nyebut sahabat, menyebut Misuzainil Abidin Ali wa Ibnul Baqir wa Khairi Ali wa Ibnul wal Imam As-Sadiqil Khafili wa Ali al-Murtadil Hasan. Bukan keluarga Nabi. Wa khasiyah. Darani Syiah macane ya wa ya ummu sahabat wal atba wa mawala sahabat keduman apa dadi nek mukadimah sahabat keduman ning siire keduman ora keduman ora nate tangleti peneliti iki maksudnya kayak Fahadi maksudnya ngono mazhab opo ya mazhab Indonesia jenenge wae Islam Nusantara. Angel Indonesia angel. Tadi pokoknya angel. Nanti peneliti dari Iran tuh neliti tradisi berjanji darani Syiah asli itu Indonesia beda. Kalau dia ini mesti lagi mau Zainil Abidin Ali wa Ibnul Baqir Khairi Ali wal Imam As-Sadiq. Kan disebut ahlul bait. Apa? Tapi bareng dek nape monis Syiah jebule sing maca diwaca mukadimah berjanji wa ya ummu sahabata wal atba wa mau wala dan sholawat ini sumrambah ning semua sahabat. Kasih dong. Terus ini apa? Kasarap udah takok. Kalau nanti tamu ke Mesir ke nate ke Bangladesh ke nate. Kalau termasuk bejo Mas. Jadi kalau ada tamu-tamu dari luar negeri penelitian kiai sepuh mesti bangun masuk. Nah kiai muda lah semua Gus Koyum pulau termasuk. Mbok kayak orang berdua orang doh, tapi pulau termasuk narasumber. Tapi pulau lihatlah kalau untuk takuan sing aneh-aneh. Ya aku tak jawab ya pede wah. Itu nggak ada di khazanah kamu maksudnya.
Islam Indonesia itu serawon ning khazanah Islam Mesir. Unik napa? Rata-rata firqah kan Islam apa Indonesia jenenge Islam. Jadi itu harus ditambahkan tuh dalam firqah. Kan firqah lagi biro pitu loro ya. Pitu telu sing selamat sitok. Tambah iki. Tapi bingung tenan, yakin ulama Indonesia jan just. Ora just views. Di Afghanistan sekarang itu saking banyaknya konflik itu presidennya ngutus ke Indonesia ulamanya suruh neliti NU dan sekarang di Afghanistan itu berdiri organisasi di antara si Dutang Gus Zufur putrane Bang kon ngedesain persis NU Indonesia jadi di Afghanistan kok ono rantingnya ora kan lagi digawe secara nasional sini anaknya lagi pusat ya. Ya BB anaknya BB ya. Indonesia rujukan tenan. Jos kok. Emane pokoke penting ku saleh. Napa? Aku ngaramno alat musik yo Sunan Bonang darani Bonang iku maknane gong. Kowe ngaramno wae yo sulagep Sunan Bonang. Lah kowe ku wali ndi mek Sunan. Tapi kowe ngalalo, saiki wong Kembenan sinden iku nutuk gong. Kowe iso ngalalo wong Kembenan. Allah kari. Terus mriki Gus ora usah mriki. Wong ora ulama ora ono takok nek ngomong ngono. Wong kowe ora ulama nek ngomong hukum lha opo ngono. Ora ono takok. Wong ora ono takok kok apa? Mungkin saleh ra wis. Ya mau bena faridatin qad qadha wa bena faridatin in tazur. Mohon kula terus. Wa utawi sing darani alunsu billahi as-safu maknane nyaman billahi kelar Allah taala. Fakul mustanisin mongko te saben-saben wong sing nyaman be Allah taala iku mesti salihun wong sing saleh. Wong kok iso urip nyaman be Allah, nyaman be ketentane Allah mesti saleh. Wa te istinas to al-unsu billah iku atharu musyahadati jamali hadratillah. Iku atharu musyahadati jamali hadratillah. Iku sisa-sisa atau cerminan atau labet nyekseni jamali keindahane hadrahe Allah taala. Wong nganti nyaman be Allah mergo saking yakin kabeh sing terkait Allah iku jamal. Napa? Kabeh sing terkait Allah napa? Kowe bareng wis tuwek seneng ngembe dhuwit ya alhamdulillah kok senenge di dhuwit. Tapi kowe aja ngimani dhuwit ki cilik ra di dhuwit main keran kok wis seneng. Anak di bojo ayu lagi seneng, lagi cilik ora roh wong wedok dolanan banyu ya wis seneng. Pangeran wis pinter kita. Nah tapi guys saiki kok seneng nek keran ya aneh. Supaya seneng rodo kok seneng nek keran. Ya pangeran kersane ngono. Beda wis. Bendo kecoba ben tawaduk napa? Pokoke kabeh iku nyekseni jamale Allah. Artinya kita nyekseni ya Allah pintere jenengan zaman kula cilik ya ora rasane seneng dolanane keran banyu. Zaman tua ya ora rasane seneng. Mugi-mugi kula ya rasane seneng zaman pun mati. Mergo kabeh aksar napa atharu musyahadati jamali khat radhiyallahu ta'ala fil qalbi dalam hati.